Jenenge pemanasan kuwi mau pemanasan, kok. Iya. Ora apa-apa, Ora iki apa-apa. padha karo latihan. Enggak masalah. Yo. Nggih, nika setunggal bapak setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Arnyal Pripun? Oh, Nggih, monggo. bakule telo, juragane telo. Lho, telone sehat minal aidin wal faizin, Pak. Nggih, Ketoke niki kaya tau ketemu. kandhane temu. Ora ket Nggih. mau iki. Kaya ora weruh kok ya. Nggih, napa Nggih. lagune napa? Lewo. Sik, kalih sinten? Bu Prastiwi. Sik mbuang rokok sik. Menapa Pak lagune Pak? Nggih. Lewo. Jenenge Lewong kalian sinten Mang Mile? Milih, Nggih. milih. Pilih Oh, sing enom apa iya. sing tuwa Enom apa apa sing sing setengah tuwa? tuwa? Napa sih? Dirubung telu. Ah, sik Prastiwi. iku. Tandane kok. Jos Ayo yu. Ayo yu. istimewa. Nah apa Bu? Iki juragan telo kok mesti metu brul-brul ngono lho Bu. Nggih. Telone Telone. les pokoke. Lah iki TK kok urung turu. TK kok urung turu. TK kok urung turu ya. Wis ki mau smaler. Wis maler ya wis. Nganti aku limpang. Pripun Pak, kok milih kula? Suara tau krungu kok suara. Kageme Pak nika. Juragan telo ta iki. Telone gede berarti, Pak. Nggih, agak-agak. Kaya weru-weru apa? Kok ora digawa mrene telone. Wah, nggih. Dan niku Jos to, Pak. jos. Ah niku. Jos. Kula kepengin kepanggih kali jenengan. Ah niki kon ketemu gak sing napa? Ada pira kali nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo tugas aku wis siap. Dengar rungok kele nyanyi to, Pak. Oh. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kok dikantongi dereng? Oh. Iya. Kok gak lali ngene tak buka esek.